Pas, pas, pas. Halo. Gila. Ayo men. Itu loh, sen-sentan. Aku salah. Juru putih betul. Wah, kami satu men. Ayo. Was.
Gua kau ni dong. Terus iki lho. Iso mupun kon. Apa Gus? Kue apa kue? Aku cegah aku. Yang moto sing tepuk tangan karo wong loro. Sing delok lho pirang ewu wong iki.
Tepuk tangan. Kelas 3. Wah, cegah aku. Piye? Lah wis 1. Oh, jen luar biasa. Sore hari ini luar biasa. Rene le. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak jaga mikir. Jan iki mang acarane apa lur? Selan kalau. Apa kayak? Selan. Nggih, bersih lingkungan RT 1 RW 2 Dukuh Pojok Desa Tugu. Tepuk tangan. Mugi-mugi bibar nanggap priok niki tak dongakne desa kene ayem tentrem. Murah rezeki. Sehat awake. Sok ngarep munggah haji. Jan iki lurahe ya teko lurahe. Lurahe teko. Namine sinten? Lurahe sinten? Pak Supri. Supri kuwi enak artine, su kuwi sugih. Pri kuwi maringi. Sugih maringi apa nek karo ganongan gantenge pitung penyukur iki ya ta? Supri wong endi? Wong e teko. Pak Pri. Sinten? Loh, niki lho Rai. Bagus dalah, Mbak Lurah iki. Mbak. Mbak Lurah gundul lho, Mbak. Suwun lho, Mbak. Dan nggih, dan Mbak Lurah. Dan lah iki Mang sik iki Mang manggon ngene sapa? Kami tuwa. Namine sinten? Sugeng. Nah, Sugeng kuwi ya enak artine. Su kuwi sugih, geng kuwi ageng dadi luwih gedhe saka iki ngono lho. Iya to. Anu, pokoke teko. Teko. Omae yo. Iki apa iki bakal lek iki rusuh ya. Nggih. Jan luar biasa nggih. Kami tuane Sugeng, jan omahe gowedi. Sayange kursi tok. Jedine rene ibuke. Pak Sugeng ngejan kok. Ya ditelosne tepek-tepek.